Eh. Oh, citik one. Lho, kamu urus. Kering. Wong telu iki. Kesele macul loh. Oh, awan. Iya. Kok berkurang tuh iki pasukannya? Udah main thread. Oh, sapa sing main thread? Sapa Bakul? Oh, Bakul. Oh. Segera Mas Contong. Oh, Gus Contong ngono. Ya lagunya apa, Pak Manal? Allahumma. Oh ya. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Monggo papa tindae kakiat anggaipun salah sampun atas samitala samitala. Monggo papa tindae kakiat anggenipun salat sampun ngantos samitalat samitalat. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Mila ibu-ibu enggal lamuti ngelmu kang satu benjang kagem tambah sangu tambah sangu. Mila ibu-ibu enggal lakuti ilmu kang satu becek kagem tambah sangu tambah sangu. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Pramila pamirsa wonten enggal niki yen wonten lepate nyuwun pangapura pangapura. Pramila pamirsa wonten ing dalu mriki yen wonten lepate nyuwun pangapura pangapura. Lah iki mau muni. Awang lagune ora rampung kok disindut. Senani Pak Ketua. Yo. Terus apa Pak Mono? Mlaku. Oh iya. Kowe manut iki sing. Oh iya. Sing ndi ketuane saiki? Iki lemu dhewe. Oh iki. Yo. Oh no. Ya. Apa iki lagune? Pengendi? Apa? Jaluk jadulan mana? Jadilan wae lagu iki wae. Wes kerep kaloro-loro atiku. Apa jaga isu pajanjiku. Nanging sliramu ora tau nyoba ngerti atiku. Kang tansah rekoso jaga rasa tresnamu. Sliramu dadi kembange ati.
rekoso jaga rasa tresnamu sliramu dadi kembange ati sing tak jaga rino klawan bengi ben aja kelaeng mangsa ngelongke tresnaku iki sak kuwate kaya nggon kurung kepi aku ning waktu abang lagune ora rampung kok ora terus ke ora ya terus ke lah nanggung kok yo dit nanging aku ning waktu sing karo tresnamu kaya aku ora tau ngertimu rasa kabeh salah kuwi ono sliramu ning sliramu malah ngapusi aku ya apa lagi ketuanya ra jelas yo man piye to oh iya wajib biasane apa usah peng piro oh peng 3 iya padahal biasanya peng 8 man 8 biasanya kesel iki to yang urung madang kata ya Pak, kemana ngarep dhewe iki rupane Pak. Nek ro madang ketok tenan kok. Heeh. Polemese. Polemese. Yo. Wajib kita. Wajib lanang wadon luru ngelmu wajib lanang wadon luru ngelmu ojo lirene durung rusak bodomu ojo lirene durung rusak bodomu
Ya iki ping 3 kok. Manut Mbah Mul sisa ini Mbah Mul niku. Mbah Mul. Piye? Meneh? Melayu-melayu. Iya. Loh, tambahi monolan kae. Ngerti ora? Sing endi sing endi? Iya. Kuwi lho. Yo. Aku ndemono lan sasusure ibu, ojo godolanan mun dadi keguyu. Aku ndemono lan sasusure ibu, ojo godolanan monggo dadi keguyu. Mono lan sajengker jaret kula alus, kula pun dijamin kaliyan iwak wedhus. Mono lan sajengker jaret kula alus, kula pun dijamin kaliyan iwak wedhus. Ha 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 ha. Mono lan sarata dilala kok bodol, kula tiyang bojong sami maembo-embo. Dalan sarata dilala kok bodol, Kula tiang bocong sami angembo-embo. ya ha ha ha. Akai ana kuntul mento ning wit telor, negarane mamur di dasar Pancasila. Kae ana kuntul mento ning wit kelor, negarane mamur di dasar Pancasila. Ha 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 ha. Simbok mangan kupat kok dicampur santen, mau menawi lebar nyuwun pangapunten. Simbok dahar kupat kok dicampur santen, mau menawi lebar pamono nyuwun ngapunten. Ha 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 ha. Bener apa? Oh iya. Tambahi. Iya. Sancane iki mau sapa kok nganti sliramu makatake tresno. Ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso. Yen kelingan marang sliramu ayu kaya rinucit rucit jroning atiku. Jaman biyen-biyene aku katon apa
Enak. Piye? Gedek-gedek barang kok. Heeh. Piye Pak Monol? Penak apa ora? Oh, penak. Oh, terus siapa? Yarfani, ping piro? Tak tareni ya iki ping piro? Ping pindho. Kae sing ngarepe ping pindho sing mburi ping telu. Oh, ada siki ngene kok. Iya, Jo. Yarfani. Ya Irfani ronce-ronce kembang wangine mungkin-mungkin kumilan ojo siro menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce-ronce kembang wangine mupir-mupir kumilan aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Monggo langgeng kesekeco urip piro ning alam donya kowe kuwi ora kena samaya. Ya Irfani ronce-ronce kembang wangine mupir-mupir kumilan aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce-ronce kembang wangine mungkin-mungkin kumilan aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Yes. Ya. Kabeh iki ora perlu diketuni janjiku mbiyen aku saking ngenteni Kabeh iki ora perlu diketuni janjiku mbiyen aku saking ngenteni kowe lan aku muga dadi jodhone ora kena prawane tak anteni rondone. Biyen mula sliramu